Wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Bapak Ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah. Monggo kula dherekaken dan sangucapaken raos syukur wonten ngarsanipun Allah ingkang sampun paring dumateng kula lan panjenengan sami nikmat ingkang kathah, sehingga wonten dalu niki kita sami pinaringan kesarasan nikmat Islam, iman saha sunnah. Saestu menika nikmat ingkang ageng supados kita jagi. Mugi-mugi Allah tambah nikmat ingkang sampun kita tampi menika. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu sedherek kula kaum muslimin rahimakumullah, kita tasih lajengaken bahasan kitab Khudz Aqidataka ingkang dipun tulis Syekh Muhammad Jamil Zainu, ingkang sakmenika kita tasih wonten bab nomor sekawan, nggih menika macam-macam syirik besar, soal ingkang nomor 12, hukum seputar roh. Syekh nyebataken hal tatufu bil kuburi litaqarrubi biha. Apa kita kono mau oleh tawaf ana kuburan-kuburan pinangka nyedak marang Allah? Jawabanipun la tatufu illa bil Ka'bah. Ora kena tawaf kejaba ana Ka'bah. Qala ta'ala, dari firman Allah Ta'ala, wal yatawafu bil baitil atiq. Lan sira padha tawaf ana omah kang tuwa, yaiku Baitullah. Menurut surat Al-Hajj 22 ayat 29. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaken man tawafa bil baiti sab'an wa shalla rak'ataini kana ka'itqi raqabatin. Sapa dheweke nindakake tawaf ana Ka'bah, ngubengi Ka'bah cacahe kaping 7, salat rong rakaat, kaya dene bebasne budak. Hadis menika dipun riwayataken Ibnu Majah. Jamaah rahimahullah, kembali kita jelaskan ayat dan hadis kalau tasipun setunggal bilih tawaf menika bagian ibadah ingkang agung. Pramila Allah sebataken wonten pinten-pinten ayat wonten Al-Qur'an. Allah berfirman, wa ja'alna al-baita mathabatan lin-nas wa nattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail an tahira baitiya lit-tayyibina wa al-'akifina wa ruk'is sujud. Lan elinga nalika kita ndadekke omah kono mau, nggih menika Baitullah, pinangka panggonan kumpul manungsa lan uga tempat kang aman. Saestu Ka'bah menika panggenan ingkang aman, sehingga dipun sebataken rumiyin nalika tiyang kula ngejahi tiyang sepuhipun najan panggih wonten mriku niku. Nahan diri boten dadosaken gegeran. Nggih, aman. Dan jadikanlah sebagian makam Ibrahim tempat sholat. Makam mriki tegesipun boten makam kados tengahing dalangan kalih punika boten. Makam tegesipun panggenan. Nggih. Dan telah kami perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail, bersihkanlah rumahku untuk orang-orang yang tawaf, yang iktikaf, yang ruku, yang sujud. Ini wonten surat Al-Baqarah kali ayat 700 selangkung. Rasulullah SAW menyebutkan innama ju'ila tawafu bil baiti wa baina safa wal marwati wa ramyul jimari li iqamati dzikrillah. Disyariatkan tawaf wontenipun Ka'bah lan antaranipun Safa kalih Marwah nggih menika sa'i lan ugi lempar jumrah pinangka nekakne zikrullah. Hadis menika riwayat Imam Ahmad, Abu Dawud, Baihaqi. Senajan Syekh Albani menika mendhaifkan, nanging Syekh Syuaib Al-Arnaud piyambakipun menghasankan wonten Musnad Imam Ahmad. Lajeng ingkang kedah kita mangertosi, jamaah Allah, napa syarat-syarat tawaf kala wau? Setunggal nggih, kedah suci saking hadas besar dan hadas kecil. Rasulullah SAW menyatakan la yaqbalu sholata bi ghairi tuhurin wala shadaqatan min ghulul. Allah ora nampa salat kang tanpa sesuci lan uga sedekah saka hasil ghulul. Saka bondo khianat utawa korupsi. Kados ingkang sakmenika, menika hadis riwayat Tirmidzi, Ibnu Majah, Ahmad, usahakan Syekh Albani wonten Al-Irwa. Kados tiyang sakmenika usaha-usaha haram niki mlampah. Nggih. Nanging sak sampunipun angsal apa niki tinggi bangun masjid, tinggi bantuan anak yatim, tinggi sosial sanesipun. Menika sedanten boten dipun tampi Allah, awit napa? Awit asal usule saking haram. Sewanten ugi kangge nutupi anggenipun korupsi-korupsi kala wau, seperanganipun dipun sedekahke, seperanganipun didum-dumke kangge pencitraan utawa kangge niatipun pripun, ning kados ngaten menika boten dipun tampi. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Allah niku maha sae, boten nampi kejawi ingkang sae. Lajeng kaitanipun menapa tawaf napa kudu wudu, menika dipun sebataken wonten hadis saking Ibnu Abbas bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam niki ngendika at-tawafu hawla al-baiti mithlu shalah. Tawaf ana sekitar Ka'bah kuwi ora bedane kaya dene salat. Nggih, mulane kedah wudu. Illa annakum tatakallamuna fihi, faman takallama fihi fala yatakallamanna illa bi khair. Mula sapa dheweke mau tawaf nggih menika dianggap kaya dene salat, ya oleh kandha, oleh pangandikan, namung kemawon menawa salah sajeng isaraken wong kapeksa kudu omongan, aja kandha kejaba ucapan kang becik. Menika hadis riwayat Tirmidzi, Al-Bazzar, pun sahaken Syekh Albani wonten Al-Mishkah. Lajeng nomor kalih, syaratipun nggih menika kedah nutup aurat. Ya bani Adam khudzu zinatakum inda kulli masjid. Hi anak Adam, pakailah pakaianmu yang indah di setiap memasuki masjid. Ini bukan hanya di Ka'bah, tapi di tempat-tempat masjid kita juga harus begitu. Ora kudu anyar terus, setidaknya bersih. Sehingga Allah, sehingga pun nindak sholat menika saged salah satunya menunjang kekhusyukan. Coba nek klambine niku reget gitu, tinggal mung sik-sikan ae. Wong iki kok kena rawe kok piye. Ya, maka tidak harus baru, tapi bersih, rapi, okay. Sholat sah. Ini jangan sampai mengganggu orang belakangnya. Coba bayangkan kalau kita itu menghadap Pak Bupati, kira-kira Allah ngene iki gelem yang ngene gelem napa ngoten? Tidak mungkin sih. Arep temu Pak Bupati lho klambi sing apik. Kan ngoten? Maka kita juga begitu. Ya, harus kita memperhatikan. Ya, termasuk orang ibu-ibu niku nggih enten, Bu, nggih. Napa? Nyawisi baju-baju rasukan kakungipun niki sing sae. Jelas mboten, Bu? Nah, niku Mas, aja kok klambi iki wis ketok kusut. Nah, niku ora kok dibarlake, ini jangan. Karena penampilan suami itu menggambarkan istrinya. Kita lanjutkan. Jadi harus menutup aurat. Kenapa demikian? Nanti ada penjelasan tambahan. Rasulullah SAW juga menyebutkan, Anna Abu Hurairah qala, Abu Hurairah radhiyallahu anhu niki ngendika, Ba'athani Abu Bakr fi tilkal hajjati fi mu'adhdhinina yawman nahri nu'adzinu biminna alla yahujja ba'dal am musyrikun wa la yatufa bil baiti uryan. Abu Bakar ini ngutus Abu Hurairah supaya bengokno tengah-tengahing haji. Sampai dari kala semanten dereng enten mik, Bapak Ibu nonton. Dereng enten membran, nggih. Dadi ken bengok, lajeng ugi muadzin sanes, nggih. Kami menyerukan di Mina, mulai tahun ini tidak boleh lagi ada orang musyrik yang berhaji dan tidak boleh tawaf di Baitullah dalam keadaan telanjang. Hadis riwayat Bukhari lan Muslim. Awit rumiyin, Bapak Ibu, tiang-tiang kang saking Jawi kita Mekah menika nalika wonten niku mangke rasukane dipun copot, lajeng nek disilai tiang niku nggih diagem, nek mboten menika dalam keadaan waliyadzubillah itu telanjang. Oleh karena itu dilarang. Dilarang dan agami menika. Dan ketika melakukan tawaf tujuh kali sempurna, terus urut, melakukan tawaf tujuh kali putaran sempurna karena Nabi melakukannya tujuh kali putaran sebagaimana ditegaskan Ibnu Umar. Nalika piyambakipun dugi wonten kitha Mekah, lajeng tawaf wonten Baitullah tujuh kali putaran, sasampunipun ngeten salat wonten wingking maqam Ibrahim kalih rakaat, nggih, lajeng melakukan sa'i antara Sofa dan Marwah sebanyak tujuh kali, dan sungguh pada diri Rasulullah terdapat suri teladan bagi kalian. Ini nyocoki firman Allah, wal yatawafu bil baitil atiq, dan hendaklah mereka melakukan tawaf di sekeliling rumah, yaitu Baitullah. Dan surat Al-Hajj 22 ayat 29. Lajeng nomor sekawan memulai tawaf dari Hajar Aswad. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qadima Makkah atal Hajar Aswad fastalamahu summa masha ala yaminihi faramala thalathan wa masha arba'an. Ketika Rasulullah SAW datang ke Makkah, beliau mendatangi Hajar Aswad, wiwiti, lalu menyentuhnya, ya, istilah, kemudian berjalan di sebelah kanannya, kemudian berlari-lari kecil empat kali, setelah itu jalan, ya, jalan biasa. Ini tiga kali putaran. Kemudian hadis itu riwayat Imam Muslim, hendaknya tawaf dilakukan di luar Baitullah, bukan di dalamnya. Ini disebutkan juga wonten pembahasan para ulama, wa yatawafu bil baitil atiq, hendaklah mereka melakukan tawaf di sekeliling rumah yang tua, itu Baitullah. Nabi SAW juga menyebutkan al-hijru minal baiti. Hijr Ismail itu termasuk bagian dari Ka'bah, supados boten dipun ilangaken. Yang keenam, harus berurutan. Boten diselang-selangi. Mula Rasulullah nyebataken khudzu anni manasikakum. Ambillah dariku cara-cara manasik. Kemudian jenis-jenis tawaf jamaah secara ringkas nggih menika wonten jenis tawaf qudum nalika dugi wonten kitha Mekah. Lajeng tawaf ifadah menika salah satunggalipun rukun haji. Wonten malih tawaf wada. Nggih. Tawaf menika enten ingkang ngendikaken wajib, enten malih tawaf umrah, enten malih tawaf nadar, niki wajib, tapi tiyang sampun nadar wajib wekdalipun sewanci-wanci. Lajeng wonten malih tawaf Baitulil Masjidil Haram, wonten malih tawaf tatawwu sunnah. Lah, pripun menawi tawaf kula uyel-uyelan, kanggo nek senggol-senggolan piye, batal wudune? Maka ini adalah masalah fikih yang masyhur yang dibahas para ulama. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Au lamastumun nisa falam tajidu ma'an falyatayammamu sha'idan thayyiban." Atau jika kalian menyentuh wanita dan kalian tidak mendapatkan air, maka bertayamumlah dengan debu yang suci. Surat An-Nisa sekawan ayat 53. Ayat kados ngaten ugi dipun sebataken wonten surat Al-Maidah surat nomor gangsal ayat 6. Zahir ayat iki nyatakne nyentuh wanita menika batalne wudu. Ananging menawi kita pirsani kados menapa penjelasan para ulama, niki cacahe wonten tiga. Pendapat yang nomor setunggal, pendapat Imam Syafi'i. Piyambakipun nyimpulke kanthi zahir ayat kala wau nggih menika anggap senggolan lanang karo wedok kuwi batal. Dalilipun lamastumun nisa kala wau, menyentuh wanita. Kemudian yang kedua, ulama Hanafiyah, salah satu juga pendapat Hambali, juga pendapat Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Nggih menika nyentuh nyenggol wong wedok niku boten batal. Kenapa demikian? Karena makna lamastumun nisa wonten. Wonten surat An-Nisa ayat 43 niku ora nyentuh mung sing golak tok kuwi ora. Ning ini adalah bahasa kiasan yang sangat halus dari Allah Subhanahu wa taala yang maknanya adalah mendatangi wanita. Nek ora ngerti mendatangi ya ngenyangi. Ngenyangi cek paham atau dereng? Nek ana kelompok sing kene urung aja-aja tarik-tarik muda. Nah, itu. Jadi yang dimaksudnya adalah mendatangi istrinya. Nggih. Mendatangi ladang sawahnya. Itu seperti itu. Hal ini sebagaimana dinukil dari tafsiran Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ini adalah keponakan Rasulullah yang dijuluki dengan Bahrul Ilmi. Lautane segorone ilmu. Niku jelas di ayat wonten surat An-Nisa ayat 3. Lamastumun nisa kuwi maksude yaiku nalika wong lanang kono mau nekani bojone atau napa jima. Menika saged dipun pirsani wonten tafsir Katsir lan sanesipun kitab-kitab tafsir. Kados ngaten ugi dipun sebataken saking Ubaid bin Umair, Al Hasan Al Basri, Mujahid, sehingga napa? Sehingga ucapan menika nedahaken sentuhan dengan perempuan itu tidak batal. Nggih. Boten namung saking ayat ingkang dipun jelasaken Ibnu Abbas, bilih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga melakukan hal itu. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qabbala imra'atan min nisa'ihi thumma kharaja ila sholati lam yatawadda. Bila Rasulullah menika nalika piyambakipun badhe tindak wonten masjid, piyambakipun sayang mencium istrinya, kemudian keluar ke masjid dan tidak wudhu lagi. Ini dalil yang menyebutkan tentang bahwa menyentuh wanita tidak batal. Sehingga apa? Sehingga Rasulullah niku nggih nindakake kados ngaten. Kula tak taken, Pak. Niki nek ajeng tindak masjid enten boten sing tau sayang kalih garwane? Boten enten, sampeyan balengi. Ibu-ibu nek anu ki yo nyedak. Masjid, Pak. Terus disayang. Kalau bojone dhewe ya sing gemati, sing sayang. Kira-kira sayang kalih garwane itu ganjaran apa boten? Ganjaran, ganjaran kok diperlake. Diopeni, Pak. Sithik-sithik itu nggih diopeni. Karena disebutkan ulama bahwasanya dekatnya badan itu juga menjadikan dekatnya hati. Ini tambahan. Jadi sangat disayangkan. Oke, nanti bisa dipraktekkan. Bu ibu, Pak, itu ngomong malah digertak ya wis kapok. Ya, itu harus sama-sama sadar. Ini adalah ibadah. Rasulullah juga melakukan hal itu. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah, Ahmad, Dawud, Tirmidzi. Disebutkan oleh Syekh Albani dalam arti bahwa Rasulullah mencium istrinya dan keluar ke masjid tidak berwudu lagi, ini tidak batal wudunya. Betul, batal. Ini ya dilampari kacu ya boten enten. Sayang ya sayang. Demikian pula dalam hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim bahwa Rasulullah SAW ketika sholat malam beliau menghadap kiblatnya itu adalah bujurnya kaki Aisyah Ummul Mukminin. Sehingga ketika mau sujud itu disenggol sikile niki. Terus diangkat Rasulullah sujud. Mungkin Rasulullah sampun jumeneng balik niki sedelosor malih. Maka ini menyentuh apa bukan? Menyentuh dan tidak batal. Ya, ini tidak batal. Kemudian pendapat yang ketiga, maka menggabungkan dua pendapat tersebut. Ini salah satu pendapat Imam Madhab, ya, kados pendapat Malik, kemudian juga Imam Ahmad Hambali, bahwa kalau menyentuhnya ini didasari syahwat, ini bisa membatalkan. Kalau tidak, ini tidak membatalkan. Maka yang benar dalam pendapat ini adalah pendapat yang kedua, asal apa? Tidak membatalkan. Ya. Ini pendapat yang kedua itu didukung oleh pendapat Syekh Muhammad bin Shalih, Syekh Abdul Aziz bin Baz, Syekh Albani, ya, bahwa menyentuh wanita itu tidak membatalkan wudhu. Jamaah Allah, kemudian kelanjutannya kita lanjutkan. Yang ketiga dari pembahasan tawaf wau, ya, karena orang Indonesia ini nek wonten mriku bingung, Pak Turin, ndak aku batal senggol-senggol ya bingung, sedelok putus sedelok putus ya ora tawaf. Aku mau kesenggol nek piye iki? Bingung, wis nunggoni toilet wae. Maka ada orang yang menggabungkan, nek nang kono digunakake mazhab Hanafi. Maka yang benar bukan tentang mazhab-mazhab ini. Kita tidak fanatik terhadap mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi, Maliki, Hambali. Mana yang didasari dengan Al-Quran dan Sunnah, hadis itu sahih, itu yang kita ambil. Inilah yang dimaksudkan para mazhab itu, mereka berkata demikian. وإذا صح الحديث فهو مذهبي. Nek hadis ini sahih, ya kuwi menurutku. Jadi mereka justru menganjurkan agar tidak fanatik terhadap madhab. Ya, itu karo tiang-tiang sing umumnya waktu madhab ini ning nyatane tidak bisa konsisten. Bukan hanya masalah di Mekah saja, di masalah-masalah di sini. Ya, wong madhab Syafi'i itu nek dipraktekke tenan, Bapak Ibu Allah, ya. Niku nek napa mawi cadar ditutupi rapet, ora ketok mripat-mripate blas. Ya, tadi tidak ada yang sanggup kan. Maka mereka juga tidak konsisten. Maka yang benar itu adalah tidak fanatik terhadap satu madhab. Kenapa? Bisa jadi dalam madhab ini ada kekurangan, madhab ini ada kelebihan. Maka diambil dari mana yang paling benar, mana yang paling sahih, itulah yang benar. Karena ketika hadisnya dalam riwayat Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi dan diketahui sahih, maka yang seperti itu yang benar. Ya, adapun orang-orang yang fanatik kudu ngene, ketika dia kehabisan dalil, bentrok, tabrakan di lapangan, akhirnya tidak bisa mempraktekkan. Ning jangan heran orang yang mengambil pendapat yang paling kuat niki juga dianggap plin-plan oleh mereka, pun kajengnya tidak apa-apa. Karena yang kita ikuti adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Banyak para imam itu juga mereka berpesan, ya, bahwa pesan-pesan mereka menganjurkan untuk tidak fanatik terhadap madhabnya. Kita ketiga, tidak boleh tawaf mengusap-usap kiswah dengan anggapan biar mendapat kemuliaan atau keberkahan. Nggih, pamane piyambakipun napa tawaf kemudian mampir terus dilus-lus kiswahe, terus enten malih, Pak, sing gunting kiswah niku selalu dirangket. Maka tidak boleh keliling yang keliling, kecuali kalau hajar aswad itu memang sunahkan. Apa yang disunahkan lakukan, yang tidak perlu ya. Rasulullah menyebutkan من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Sapa kang dheweke gawe ukara anyar ana agama ingkang mongko ora perintah saka kita bakal tertolak. Nih. Wonten riwayat Imam Muslim, Rasulullah dikatakan من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Sapa sing dheweke nindakake amalan ingkang mongko ora contoh saka ingsun. bakal ditolak. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kemudian yang keempat, tidak boleh tawaf selain di Ka'bah. Allah Subhanahu wa taala sampun nyebataken ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Kemudian hendaklah mereka menghilangkan kotoran yang ada di badan mereka, menyempurnakan nazar-nazar mereka dan melakukan tawaf di sekeliling Baitul Atiq, menika Baitullah. Tawaf-tawaf ingkang nyelisih sunnah kados antosipun menika saged derajatipun bid'ah, bisa sampai kepada kesyirikan. Nggih, pamane tawaf di situ rumangsane oleh, nggih, tetap dia mengagungkan Allah. Ini tidak sampai mengeluarkan pelakunya dari Islam, walaupun ada juga yang pendapat ini membahayakan akidah, bisa mengeluarkan pelakunya dari Islam. Tapi kalau orang tersebut meyakini, wah, sing nunggu kubur itu wonge sekti, ampuh, nek dijaluki mustajab tanpa Allah, maka orang ini telah terjerumus ke dalam kesyirikan. Kados tawaf tiyang-tiyang Syiah wonten Karbala, tawaf kados wonten Jogja, ngubengi benteng Jogja nggih, kalih poso bisu. Itu tidak boleh ngomong-ngomong. Ora entuk tawaf kalau dolanan HP. Pokoknya kudu ngikuti, ini dianggap ritual ibadah, maka ini tidak boleh, haram hukum itu. Karena tawaf itu bagi orang Islam wajib dilakukan hanya di Ka'bah. Kemudian juga tawaf mengelilingi pohon, nggih. Kula nate mireng ini teng kilen kali nggih enten darah ini kan niku diubeng-ubengke wit. Enten sing nate mireng mboten? Niku nggih mboten angsal. Lajeng ugi tawaf ngelilingi desa. Nek riyen kula nate mireng mboten ngamban. Dadi nek ngantenan diubengke sing ngantene. Tawaf ngelilingi sumur. Kados wonten Pati. Desa Puyo Kalangan, Gabus, Kabupaten Pati itu juga seperti itu. Dihubungke sumur, dikenalke banyu, banyu pinangka panguripan, digoleki filosofi ini. Ya, kalau dicari seperti itu ya ada, tetapi itu bagian ibadah yang ibadah ini harus mengikuti dalil dari agama. Ya, karena kalau dicari-cari ya pasti saja tiktok gathuk gathuk. Kemudian juga tawaf ngelilingi rumah. Nggih. Nggih ngeten ngeten niku. Tiyang teng wong tuwa anu, Nduk, kuwi lakone rada abot anu, Mbak. Kowe engko ngubengi omahmu tengah wengi ning yo ora klambe. Piye? Petuk wong kaya geger. Waliyadzubillah, sing jenenge dukun asal jeplak. Kemudian yang keenam, tawaf mengelilingi kuburan. Kados tiyang-tiyang Syiah juga seperti itu banyak. Orang-orang yang mengagungkan kuburan juga seperti itu. Dia menganggap bahwasanya hal itu bisa mendatangkan manfaat. Maka jika itu terjadi, Allah berfirman, "ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين." Aja kowe nyembah marang apa-apa kang ora iso menehi manfaat semono ora iso menehi madarat sakliyane Allah. Menawa sira tindak kaya mau, sira klebu wong kang zalim, nggih menika tiyang-tiyang kang syirik atau musyrik. Yang terakhir, zaman Allah, keutamaan tawaf wonten Ka'bah menika kali salat kalih rakaat ini pahalanya seperti membebaskan seorang budak. من طاف بالبيت سبعا وصلى ركعتين كان كعتق رقبة. Sapa wonge. Dheweke tawaf ngubengi Ka'bah cacahe kaping 7, banjur salat 2 rakaat, kaya dene dheweke bebasne budak. Hadis riwayat Ibnu Majah, usahakan Syalbani wonten As-Sahihah. Bapak Ibu Allah ingkang kita utarakan, napa wonten pertanyaan apa boten? Menawi wonten pertanyaan terkait materi sanesipun, kula sumanggaken. Saged kula jawab, kula jawab. Boten saged, mangke saged kula jawab sanes wekdal utawa saged dipun tangletaken dumateng sanesipun. Monggo. Alhamdulillah boten pertanyaan nggih. Kula kinten cekap, kita tutup doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi.